Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nazal furqana lil alamina nadhira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sirajan munira. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Para bapak ibu saudara sedaya jamaah salat Isya wonten ing Masjid Al Fajar Kalitan ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kita lajengaken monggo kita sesarengan munjahaken muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, rahmat, taufik sarta hidayahipun. Alhamdulillah wonten ing dalem menika kita saged nindakaken salah setunggalipun dawuhipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika salat Isya kanthi berjamaah dipun lajengaken mangke salat tarawih insyaallah. Mugi-mugi sedaya menika jalari kita menika mangke saged ndherekaken Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi iman kita tetap terpatri wonten sanubari ingkang sangat dalam. Mugi-mugi nggih ngantos wonten ing akhir hayat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah malih wonten ing dalem menika kita saged mengawali inggih menika insyaallah benjang sampun kita nindakaken siyam wonten ing wulan Ramadan 1997. Nggih alhamdulillah malih wonten ing dalem menika situasi kondisi kondusif terang. Mugi-mugi menika saged ndadosaken kekhusyukanipun kita sedaya. Wonten ing Al-Qur'an sampun sering kita mirengaken, kita waos surat Al-Baqarah ayat 183 inggih menika tentang masalah asyam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Salajengipun bilih siam menika memang sampun dipun wajibaken dening Allah Subhanahu wa taala setiap tahun inggih menika namung sepisan inggih menika wulan Ramadan siamipun setunggal wulan. Setunggal wulan ingkang sering kita tindakaken wonten ingkang 29, wonten ingkang 3 dosa, tapi mboten wonten ingkang 3 dosa setunggal utawi 28 dereng wonten. Pramila monggo kita wonten ing wulan menika kita berusaha kados pundi siam kita saya dangu, saya sepuh kita menika saged saya sempurna. Nggih menika saged nindakaken sunah-sunahipun, saged nindakaken menapa ingkang sampun dipun dawuh Allah Subhanahu wa taala, termasuk kita saged tadarusan nggih kanthi istiqomah. Nah menika mangke nggih kangge sangu kita mangke sampun kita ninggalaken nggih menika alam fana utawi dunia menika. Ingkang kaping 3 kita menika dipun ciptakaken dening Allah Subhanahu wa taala inggih menika memang kedah ibadah. Ibadah menika wonten kalih ibadah vertikal kalian ibadah horizontal. Napa to ibadah vertikal lan nggih napa to ibadah horizontal? Vertikal menika wau ibadah ingkang berhubungan langsung kalian Allah Subhanahu wa taala termasuk siyam menika ibadah vertikal. Ibadah horizontal menika ibadah ingkang berhubungan kalian sesama makhluk manusia dan sekitarnya berinteraksi. Semua itu adalah punya nilai ibadah. Pramila kados pundi supados kita menika anggenipun ibadah vertikal maupun horizontal menika saged nindakaken sae-saenipun. Menawi menika saged kula aturaken mangke kita lajengaken wonten ing wekdal sanes. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa yakum fi sumbatil muqidin. Aku qouli hadza fastaghfirullah innahu ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.